kabare? Pasti apik kan? Apik lah. Saya pengen tekan nang awakmu. Awakmu ono nang ndi saiki? Pasti ono nang daerah-daerah sing kaya awakmu seneng apa nang omah, gabut, rebahan dan lain-lain. Aku nggak peringatan gak mau kabeh rek. Ojo sampai awakmu nyambangi tempat-tempat sing garai atimu loro, termasuk tempat terindah bersama areknya, dan yang kedua hatinya areknya yang sudah memiliki orang lain. Saiki aku pengen perkenalan diriku dewe. Jenengku Nabila Rosa saka kelas 8K. Nomor absen 24. Aku neng gini entuk tugas saka guru paling ganteng nang 29, jenenge Pak Umam. Deng deng deng. Sakgurunge mlebu nang materine dhewe dina iki, aku pengen ngejelasno sik tentang arti layang. Apa sih layang iku? Pasti kon gorong ora kan rek. Nah, saiki aku pengen ngekei awakmu penjelasan tentang layang. Layang yaiku salah sijine alat utawa piranti kanggo ngungkapake kekarepan ati kanthi cara ditulis. Oh iya rek, aku lali sebelum yang mlebu nak materi ini dhewe sing utama, ojo lali like dan subscribe channel sing iki dan ojo lali share nang kanca-kancamu kabeh ben sing gorong ngerti jadi ngerti. Thank you. Nah, pasti kon podo takon-takon kan rek, apa sih arti layang kitir iku? Kitir berarti kudu sing kitir-kitir nak kali lho ya rek ya. Kitir, layang kitir yaiku layang kang isine cekak aos. Miturut bahasa Indonesia, layang kitir yaiku memo. Saiki aku pengen ngejelasin nang awakmu apa sih struktur sing ana nang layang kitir iku mau. Sing pertama yaiku satata basa. Satata basa ialah alamat tujuan surat. Contohnya kaya kanggo Diku Retno Budiani ing Purwokerto. Contohnya kayak ngono ya rek ya. Nah, sing keloro yaiku surasa basa. Apa sih surasa basa iku? Surasa basa utawa isi surat. Isi surat iku contohnya kayak ngene. Nuwun Diku, aku njaluk tolong ya, sesuk tanggal 30 September 2012 aku dipetuk ing terminal Purwokerto jam 4 WIB Kang Masmu arep Bali. Yaiku ya rek ya contohnya kayak ngono. Nah, sing kewetelu yaiku titik mangsa. Apa sih titik mangsa iku? Titik mangsa adalah tempat lan waktu pembuka surat. Contohnya kaya Jakarta 15 September 2012. Kayak ngono ya rek ya contohnya. Kira-kira lek wis satata basa uwis, surasa basa uwis, titik mangsa uwis, kira-kira apa ya sing gorong ya? Oh iya, asma terang. Apa sih asma terang iku? Asma terang yaiku jenenge pengirim sing ngirim surat tersebut. Contohnya kaya Budi Santoso kuwi sing paring akhir dhewe. Lah rek, ya apa penjelasanku kurang apik piye meneh? Nek misale kurang paham, awakmu garek takon nang kolom komentar, insyaallah bakal tak jawab. Sagurunge tak akhiri, aku njaluk tolong nang awakmu, ojo sampe awakmu lek cinta, ojo merjuangno sing gak pasti rek. Itu sakit hati banget, guys. Wes yo, ojo lali like, subscribe, and share nang kanca-kancamu kabeh sing gorong ngerti bakal jadi ngerti. Wes yo rek yo, sakmene ae sepurane aku duwe salah-salah kata mbak awakmu kabeh dan sepurane lek penjelasan iku mau kurang runtuh dan kurang gak aku paham. Bye bye guys.